Kakang Narada kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Para utawi para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng keparingipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun boten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparingipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek boten mlayu kewirangan lho, Di. Nek boten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Jana Loka kemawon. Sowan dhateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Di. Monggo Kakang. Ning sahanan ingkang mringkanan sing tasih maweh buku kang sawegung Ilahi kena mastu purnomo sidem awi kena mastu sirat perimbang jagat karana siran tondo kawisisaning bisana sono sinawung lang lupis temas setantun lambang kudu jinantur tutur katelo tulat-tulat milap den baladya pinurisita papapanis karo karo negeri ing jaman murwa Dinarti tameng lalu tomang kata kapasan aning gubito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung sang murweng koto sebebian dumatining wayang purwo Dora kaling gondol narik perututing doso dungeng kuno ngemusu rasa yenina rasa yoka raos mulat sariro hangroso wani Ruing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakop caing carita lho benji wis gemar jroning pagliran yekis jati namriksani pagliran ringgit purwa Surya Candra Darmyang Kartika pinuruta kudrating kawasa sarira triyangi dari bawana purwa tekeng dusina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kangkar temangkar kaya siram bendera Jawa pating krembya dadi padhanging kutu-kutu welang atoga hubron wana miyang Brantaya dadi brarantan pawicalan padhang trawangan sunare sang Hyang Rawi ingkang arsa merbawani jagat mungging jagat wetang nduk mungup-mungup mungging kangrane ukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumono sang Hyang Arka katon sumebelak kenan kiring abange semu jenar kaperbawan Sang Hyang Basanta talengku katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung ngene mlandhen danu kasir ing pabancana lenggat lenggut tegese inggih mriku ingkang menang nedahaken kiblating panembah pramila sinebut Jonggiri Kailasa
tegesipun kayangan ingkang sinung cahya sumorot pindha swaka binabar paku jamur kataliwarna tegese sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti senadyan kathah kayangan ingkang gumelar Sulindra Bawana Argadana Swarga Maruta Sela Mangumpeng Cakara Kembang Nguntara Samudra Kaca Ngirang lan sapanunggalanipun nanging dadan kadi kayiwangan Suralaya seringgih mriku tetungguling sedaya kayiwangan bebasan menang murba tan menang pinurba menang masesa tan menang winasesa ana padhang dudu padhanging rina ana peteng dudu petenging wengi nadyan datan ambuga ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salib saben-saben namung kaperbawan kukusing dupa menyang ratus garu rasa mala ing ngamrik mangambar-ambar bondo arum sumebar wae Prabowo rasa mulya turta sinembu sabawaning para brahmana Wasupitri ingkang samya ngrepekaken kidung puja mantra rayuning bawana pramila datana memukal lamun ing kayiwangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada anane mung sarwata tindrem suka raharja lah sinten to wau ingkang dadi gunaning kayiwangan Suralaya mapan usana pilani dewi-dewi yen buta raseksa yen kethek pragusa pendhita peparap naring jejuluk lamun diwewenang mewisik kira camudasa namanira dasa 10 napa wis mestani pewisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagatnata ya Sang Hyang Jagat Karana ya Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Caturbuja ya Sang Hyang Nilakanta ya Sang Hyang Giripati ya Sang Hyang Pasopati ya Sang Hyang Pasoprabu ya Sang Hyang Hotipati ya Sang Hyang Purwa Carita ya Sang Purwakanda ya Sang Manikmaya pramila wisik Sang Hyang Guru ingkang mangku werdi dadi panutaning panembah titah Pujanggara pramila wisik Sang Hyang Jagatnata Jagat Pratingkah ya Jagat Karana labet Sang Hyang Guru ngasta wewenang miwiti gumlaring pranatan jagat raya tuwin menang amurba sisaning bawana pramila wisik Sang Hyang Caturbuja labet sekawan astaning Sang Hyang Guru dene wisik Sang Hyang Nilakanta punika minangka penget bilih tenggaira Sang Hyang Guru sinung ciri belang pramila wisik Sang Hyang Giripati Pasopati Pasoprabu krana Sang Hyang Guru ngratoni para dewa-dewa Hapsara Hapsari Widodara Widodari pramila wisik Sang Hyang Purwacarita ya Purwakanda labet Sang Hyang Guru ingkang ngamrawani lakon ing jagat raya Sang Hyang Guru ngasta saraning kadewatan mangreh para dewa Durandara Dewa Wataknawa tuwin para Hapsara Dedasar Adil para Marta Sama Beda Dana Denda irit datan nambau kapine lambahing pengadilan nindakaken dana wesiasat werdine-dene sinten ingkang tuwing sesanggeman datan manguring panembah yakti Ginanjar ingkang sapurwat pawana labetanira nanging nadyan garwa putra sanak kadang miyang Pitra Sutresna mangka weya ing dharma dasar luntur inggih panembah sigra pinatrapan pidendhan datan winggih karinga pramila sangsaya sumuyut para Jawata mring Sang Hyang Manikmaya inggih awit saking luhuring wibawa mata lamun kacaritan luhuring Sang Hyang Jagatnata tuwin wiyaring Prabowo para Jawata kaya saratritanana pedhete pinunggal kang kawicarita anyar mangsa paguna Sang Hyang Guru kepareng Yasiniwaka wonten madyaning bale Araras lenggah madaning dampar Silakanda waru binangun hasusemek babut permadani awarni jingga pinrada sesulaman benang kencana cecawisan cakrik puspita sinebaran sari-sari ginanda wituli sajebat kasturi Mas gandaning Sang Hyang Bathara Guru kandha ngebeki jroning pasewakan Sang Hyang Guru kepareng ngrasuk busana kadiwatan karsarwi kencana mulya sinasaban baludradi meles kang sarwi mulus pating balekbyar pating calawet rebut proba lawan prabaning Hyang Candra kedahing Sang Hyang Kulon Bathara Guru kayap sangganing para Hapsara Hapsari
ingkang sami ngambil renggan upacara ning kadewatan. Sinten ingkang parang jaket lan lenggahing Sang Hyang Bathara Guru. Menika warnane jawata ing sithik pangudal-udal. Sang Hyang Narada, ya Sang Hyang Narada dadi, ya Sang Hyang Kanika putra. Manggaraken atmajaning Sang Hyang Guru ingkang angka catur. Nenggih Sang Hyang Bathara Indra, ya Sang Surapati. Datan kantun nenggih pasebaning Sang Hyang Yana Wyadi ngamjayander mlabar sangganing para Jawata. Para dene tidhem jinem madyaning bali marpi kundha manik tan samyanya bawa panengga sabdaning Sang Hyang Pikulun Manik Maya. Nalika semanten anyarengi swara guntur gumalegar wonten ing antariksa kacena beli Sang Hyang Jagatnata Arsa Medhar pangandikan Dadyaka mangruh jiling pangandika Sang Hyang Jatimurti ingkang dereng kababaring lisan. Longlong ramyang lingkang sasongko kumanyar
Sretinon ning Pasewakan Pusana maneka warna Puspiteng Udana Miang Panjra Sarwa Rukma Manik Nara Narawata Prabanya kang sumirat kenyaring teja sisiring ati wimbok kekanda tiuping maruta maruta mandu saparan mangambar
mangkyo darajating praja kawurian musunya ruri ora mangreng ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sarjana kalulun kala tedha tidem tandhaning mati andayeng rat ning karo Mas Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis rawuh wonten ing Balimarti Kundha Manik Kakang Narada ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Kanika Putra Kakang Resi Narada kencang warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe lha nune nggih Di sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Sidi Pangdaludal asung pambakenipun Paduka Kyai Prabu ing Suralaya ing tumanduk dhateng Raka Sidi Pangdaludal akarya bombong raos sing manah mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk Mesa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada mboten karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah Kakang Resi Kanika Putra kawula non sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Raka pun Bathara Narada wonten ing Balimarti Kundha menika Di apa dene sirat majaning ngulun Bathara Indra prayoga nunggil ngadhep ngarsaning pun Rama nggih dan sapinangganing kawidadan liring sambi kula sawanipun ingkang putra pun Bathara Indra Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo Paduka Kanjeng Pukulun sembahan kula Indra Ulun Tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana lha pundingga jimat paripih dayana ing kasantosan paring pangestu Paduka Pukulun amawahana kabagyaning gesang kula Pukulun prayoga nunggil ngadhep ngarsa ulun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bathara Indra apa dene sira Yama Dipati prayoga nunggil ngadhep ngarsan ulun nggih Yama Dipati ulun Pukulun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha putra Paduka Rama Pukulun iya Yama Dipati Ulun Tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kulub Yama Dipati kula bendingga jimat paripih dayanana ing kasantosan tatanen sangganing para wadyabala kang padha gantung sibu lan sangganing para jawata widodara widodari aja nganti ing padha saur manuk jeneng uluna diambabarake wigatining pepanggihan jroning kayiwangan ngestu padha dawuh Paduka Hyang Adi Pukulun ingkang putra namung netepi dhateng kewajiban Pukulun iya Yama Dipati kaya mengkono ingkang dadi atur kita ndadekake marem penggaling ulun prayoga nunggil ngadhep Yama Dipati sampun boten kirang prayogi
bisawanipun ingkang putra Punyama Dipati Rawadi Pukulun wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra mesti kemawon kejut raos ing manahipun Kakang Narada dene dinten sakmangke kula nimbali dhateng sowanipun Kakang Resi Kanika Putra wonten ing Bali Marti Kundha Kakang Resi Narada kagiat raos ing manahipun ing Raka Sidi Pangdal-dal dupi kula tampi timbalanipun Madhuwadi Pramesti Bathara Guru tumuntun kula ngrakit tata gelaring upacara pepanggihan madaning Bali Marti Kundha namung kemawon andhadosna ing kawuningan saya nyesek raos ing batos kula daya-daya kumacelu lan ngawuningani menapa ta sababipun dening Madhuwadi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pasewakan ingkang balen hataten ingkang sampun menapa badhe paring deduka dhateng peranganipun para Jawata menapa badhe paring ganjaran dhateng para dewa mugi parang ambabarana ingkang sejati ingkang Raka Sidi Pangdal-dal nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utawa Madhuwadi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada kasinggihan mekaten mestinipun Kakang Narada kejoting penggali krana dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelan adat ingkang sampun Kakang mugi andhadosna ing kawuningan estunipun namung kapraposo dhateng hawa benter ingkang sumundul wonten ing kayiwangan andhadosaken gara-gara ning kayiwangan geger sangganing para widodara widodari para Jawata para dewa para dewi sami pados margining ingkang tentrem krana panas ingkang sampun nerak dhateng kayiwangan Suralaya Kakang menggah pemanggipun Kakang hawa ingkang panas mekaten menika kala wau krana dipun sababaken saking menapa keparenga Kakang Narada paring dawuh dalah nyuwun pangapunten Di nyuwun pangapunten mboten ateges ing Raka Sidi Pangdal-dal menika mboten purun munjukaken sapa Madhuwadi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten namung kewala mugi andhadosna ing kawuningan pandangon paduka menika mujudaken satunggiling panyobi menapa mligi lair batos mujudaken pandangon liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten inggih krana Madhuwadi Pramesti Bathara Guru menika dewaning para dewa nalindraning para dewa sampun malika wujudipun titah sawantah nadyan kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos Madhuwadi Pramesti Bathara Guru nanging sabab menapa namung babakan hawa panas sing sumundul wonten ing antariksa kemawon paduka dadak ndangu dhateng Raka Sidi Pangdal-dal Kakang Narada prapi nadyan ulur menika dados nalindraning para dewa nanging mugi andhadosna ing kawuningan ingkang dados kami tuwa kayiwangan menika sinten kula Di mila kula mboten wantun nglungkuli dhateng pangaosimun kami tuwaning kayiwangan ing angka kalih mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejering ingkang damel cangkriman teka kula piyambak ingkang batang cangkrimanipun kula ingkang damel cangkriman Kakang Narada kedah batang cangkriman samangke nedya kula cocokaken kaliyan pemanggipun ingkang rayi pun Manikmaya Kakang mekaten Di inggih menawi telah mekaten radi majengaken kula ngabiyantara supados sampun ngantos duna dungkap panampinipun Adi Pramesti Bathara Guru kasinggihan mekaten Kakang Narada kula sumanggaaken purbawasisa wonten asta paduka Kakang Resi Kanika Putra inggih matur sembah nuwun Di hanjrah ingkang busita rum Sireng samirana mrih sekar adung ngas dandanyo
gaweh raras renaning driya Dadosna ing kaweningan sejatosipun dumados ing gara-gara ing mandhuk wonten ing kayangan menika wonten pinten-pinten perkawis lho Di. Adi guru kedah emut inggih Kakang Narada ingkang sepisan gara-gara ing mandhuk wonten ing kayangan menika saged adamel panas hawa benter ingkang tumandhuk wonten ing Suralaya sepisan menawi wonten lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara ning kayuwangan mila pendak-pendak wonten lemah sangar kayu aeng tumutun paduka Padi Guru dawuh dhateng para Jawata supados ambedol kayu menika kala wau minangka dados umpak ing sela kandha warubinangun. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Namung kula taliti dumlaring jagat menika boten wonten wujudipun lemah sangar kayu aeng ing damel gara-gara wonten ing kayuwangan. Wondene kalih inggih menika wujudipun Brahmana ingkang Malik tinggal. Menika ugi boten wonten angka 3 satriya ingkang lereh keprabon mongko tumuli ambrah emutan. Menika contonipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli ambrah mana menika saged dadosaken kagegering kayuwangan Suralaya. Dene angkang 3 titah ingkang kepengin kembali dhateng pangawaosipun para Jawata. Titah ingkang kepengin kembali dhateng pangawaosipun Jawata Kakang inggih. Dadi pratandha bilih paduka Adi Pramuji Bathara Guru tartemtu saged mangertosi menapa ingkang dados gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Ingkang salajengipun sinten Kakang? Menawi wonten satunggiling Brahmana tapa ingkang piyambakipun kepengin sanget gesang sak tataning para dewa. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Inggih. Wangsul-wangsul ten pinten-pinten lampaning kesampun laturaken menika kala wau. Nyuwun pangapunten lho Di. Menawi boten wonten setunggal kemawon ingkang kelampah wonten ing Madyapada mila manahipun ing Rasti Pangdal menika ugi gumun lho ing atase jagat menika boten wonten menapa-menapa lah kok kayangan timbul gara-gara ingkang sumukipun ngantos damel geger sangyaning para Jawata menika daya menapa lan dipun timbulaken saking menapa dumugi sakmriki ingkang Raka dereng saged andhadhaki miwah ngertosi dhateng dumados ing lelampahan menika kala wau. Inggih Kakang kasinggihan mekaten. Nah, menggah pemanggipun Adi Pramesti kados pundi? Nyuwun pangapunten. Nadyan kula piyambak ugi boten mangertosi Kakang. Sampun kula tiling-tilingaken paningal. Nalika semanten angupaya tuwin angulari wonten pundi papan pernaing lelampahan jagat ingkang satemah karya gara-gara ewadene boten kelampah tuwin boten saged minanggihaken. Mula ing saking menika tumuli kula ngawontenaken pasewaken pepanggihaning para Jawata ingkang wigati namung kepengin sanget Kakang Narada menika paring cecala obor penggalipun ingkang rayipun Manikmaya. Anggenipun kula mboten saged manggihaken gara-gara menika kala wau Kakang Narada. Lah menapa iki Di? Menawi tela mekaten kedah para Jawata Tridasa Wataknawa sedaya dewaning para dewa kedah mandhap wonten ing Janaloka angupayi ngupaya wonten pundi dunungipun ingkang dados tuk sumbering gara-gara menika kala wau Kakang Narada. Sikra-sikra yen Pramana kanca ngraken awang sesa bingung ingkang minggah wonten ing Suralaya. Karya jingkak kang samya mulat mangramba ing sanggaring para Jawata ing samyang gantung seba kancana dayana titamungganing kayangan wenehi dalan wenehi dalan.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambraganggeng awita denceng dencengan Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra, sakmenika sampun kecepeng sinten ingkang dados gara-garaning kayiwangan. Pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali. Kakang Narada menika wonten titah ingkang abiyantara. Nanging sareng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara. Wujudipun kawula alit menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya. Inggih menika pun Panakawan Bagong. Dalah. Wela. Kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul. Tur ya sing kuncara anjaying bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sawaning Nalendragung Binathara ingkang nedya sowan ngersane Ngadi Pramesti Bathara Guru. Lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki. Lah kok dadi sawaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Narada, punawi? Nadyan dipun menapakaken menika titah kula. Ha inggih. Kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan tartemtu ulun keparengaken. Inggih iki. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih ngestaken dawuh. Panakawan Bagong padha raja sak prapta kita Panakawan sowan ana ing kayiwangan Suralaya. Panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe
tinebena ing ladune dumawaing tawang towang. Menapa sampeyan ingkang nami Pukulun Bathara Guru? Iya, Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih, nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo Pukulun. Iya, Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude. Malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget kuwi. Le ngosoki kelek papat dhewe. Iya Bagong, nggih Pukulun, karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ing nganjuk ana ing Kayuwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ing nganjuk wonten ing Kayuwangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Pukulun nek kula mboten ngagem klambi. Ora apa-apa Bagong. Nune nggih matur sembah nuwun. Tawar kencang warudaya Mbak Pakpong, Mbak Pakpong. Buk bolong kali codhe sapa sing gawe? Bagong padha raja saprapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Antrada. Oh, nggih, kula mun tau ngerti. Pukulun Bathara Antrada wilujeng bekti kula kunjung nggih Pukulun. Ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, nggih. Bagong padha raja saprapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Indra. Oh, nggih. Kancane Dana Kasina dudu. Ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki Dana Kasina iki ra nggon film. Weh, Pukulun sok nonton. Iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya wis malah ngrekoso aku iki. Jane rasa nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulun Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjo Pukulun. Ya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong Padhararja sapraptamu. Wilujeng piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun Sang Hyang Semaya. Semar to? Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulun Semaya. Aku kuwi putrane Semar. Wo, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wo, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya, sedulur. Wo, lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Dendha. Kula ngetutke Semar ming kere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nune nggih. Bekti kula nek nyeluk napa? Ya sakarepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wo, wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula kunjuk Pukulun Yamadipati. Ya, pangestu tampanana. Nune nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong, wonten dawuh Pukulun. Ana apa Bagong kita sowan ngane-anehi teka dadi gegering Kayuwangan hawa panas sing sumundulana ing Kayuwangan. Ana kawan Bagong matura. Yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita Panakawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula Pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wae? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adhe iki dudu anake Semar, dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku.
Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha apa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora. Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Tru? Bapakmu ya Semar kae. Mongko ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Ketro karo Gareng kowe bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kalih Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ya mbah, ngoten niku. Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki merga kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Tariem. Bojo kita jenenge Tariem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Tariem. Mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya Bagong, nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya Bagong, nggih. Ayo. Pripun meneh sing jeneng Jodo? Ya iya lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem. Ha nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean niku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kalih pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda to? Pun beda. Dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Lah terus kula rembugan kalih bojo kula ngene wae, Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng kersa tindak. Pangeran sapa? Pangeran anu bojo kula nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa karang wis aku gelem ngepek kowe Yem nek kowe nek nyeluk aku pangeran ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho Yem mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dadi sakniki dadi wong apik ya mung sak gala-gala iku kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to? Iya iya. Sik Basir, iya iya. Niku raine mboten padha kali kula, nek mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpuhke pahala. Iya iya Bagong. Sak banjure piye? Ah terus kula takon, aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku wis ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon Sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi ya? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya Bagong, nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget jenenge napa Ulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak.
Terus kula ajeng mlebu niku dicegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho, Cingkara Bala Upata tak tantang perang. Nggih, asalahe kula ra entuk mlebu. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan rasa kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mangcekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lho. Iki wis deg-degane. Wis arep utusan Yama Dipati kak kenitik Cingkara Bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng mriku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulun Bathara Guru mrika dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki didudui mriki niki kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngapunten munggah tekan mriki niki. Nah, pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek pukulun mboten paring dawuh, mboten ngertos bapak kula sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mangane kula urip teng alam donya, mangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula kula. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong nonton Bagong anake sapa? Niku ati kula dires-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tuwa kula. Bangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Wah, arep omong lak ngawur wae ta. Cemplungke ndi? Niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian Dengkul Mlocot kira. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulun Candra Dimuka? Candra Lukita Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan boten kersa paring dawuh boten ngertos, kula njaluk mati pun niku mawon. Kesik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki terus sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wonge kepenak kok. Nek pancen mbangane karo kula ora seneng nek wis diirak-iriki tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rada kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos, Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Keladuk wani kurang geduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa aku. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora sah malang kerik iki anggepe kaya nendi. Tenan, kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah, lataya rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong, wonten dawuh.
Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah samenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula. Niki kula wis mumet ket sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun. Wah, wis cilaka tenan. Dek emben Semar bangun gedung kesenian. Niku wis mecahke sirah. Sakniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa cah cerdas e. Padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso mbok ora sing penting iso. Walah nekat bocah iki nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit, niku dudu menungsa, niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun niki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma. Kabeh niku sampeyan ngerti lelakone kok. Aja kok menungsa. Kutu. Kutu Walangataga. Kutu Walangataga. Sampeyan niku ngerti apa musike. Ha kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuaning kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus bar melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa karo diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki. Nganti babak bundas nek ming nang kene dikandhani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikik ta? Iki cepet iki. Ndek gang sases-sases ngono. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ora ming waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, non, ganti iki meneh. Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara, ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Ngiwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampean? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana napsuning Kakang Catugara sinipta dadi wujuding Sarawita utawa bilung ing angka loro nalika Siesmaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing Siesmaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul
kang aran Bagong mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong. Bayangan iya kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sanghyang Bathara Tunggal. Bayangan aning Semar ki nang ndi sing ana bayangane. Nuwun sewu niki nuwun sewu wangsulan sing tenan apa ming gara. Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bem salah bem dadi wong. Ya ora mungkin niku akale ora ketemu nalar niku mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampeyan kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng Kawah Candra Timuka. Ben kula dipateni teng Kawah Candra Timuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pun niku kula nesu tenan iki. Niku aja tenang-tenang mawon to niki. Mugi dados ing kawuningan Bu Kulun Bathara mangsawang rai kula niku wis abang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bale Bu Kulun. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Bagong aja kaya mengkono Bagong. Mundhak ora prayoga kedadeane. Pun kajenge. Lah witena sampeyan wis ora ditakoni ya ming sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa? Bayangan kok ming sabda dadi menungsa kaya ming ayawara ulun kok ulun. Kula mboten percaya. Iya nanging nyatane kaya mengkono. As niku ming gawean sampeyan. Pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula. Nami sing kula goleki nami, jeneng, asma. Nek mboten jeneng, mboten nami, mboten asma, kula mboten nrimakaken. Kula mboten nrimakaken. Bathara Indra, bocah iki nek ora tak seret ning repat kepanasan gawe geger Bathara Indra. Weh. Kakang Ratu, menapa iki?
Kados pundi kawontenan sakmenika sampun pinanggih ingkang dados tuk sumbering perkawis. Ah inggih. Muganipun Bagong anggenipun gadahi kerentek tuwinang gadahi pikajengan pinanggih kalian tiyang sepuhipun. Ayo dikandhani ora nggugu mangka wis dijarwani sejatine. Kakang rada kasinggihan mekaten. Namun lajeng Bagong menika badhe tumindak ing mboten prayogi tumuli Bathara Indra kula dai supados ngedalaken Bagong saling bareng marti kundha. Sampun ngantos dados gara-gara ingkang mantu wonten ing kayangan. Kakang Rada malah dawuhna para Jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun. Sampun ngantos damel kuceming para Jawata. Ha inggih ngestaken dawuh. Yama Dipati wonten timbalan. Bagong dawuhna supaya bali marang papan dununge gandeng ulun wis paring dawuh sejatine lan tapa ingkang dumadine saka Bagong mau. Inggih ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Parapatan Bali Marti Kundulun bubarake lan mangsa Baranggon kira bubarake sanggaring para Jawata ngestaken dawuh pukulun yen pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Dipati purna gati ning pananggilan sanata sakondhur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Promban Ceti manggung ketanggung Joko Maloro inggih sami ngampil patraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata asami kondur ing puri
Lan samar mamoring sukma Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjen wonten Bukit Sanggar Sarup Lelogan toko Japo Iwang Pikul Naroda ngawi sanggane para wadya bala duran bala pating blebar pating tirta mlutakaning daratan Sigra bala kang tumingal perang campo samya matali lertatit pileting kota danyangkung manguncang nitim benjang sangaji mije latinyo ngedali wus nyuwun mamunten Bapak Kulun ingkang putra pun Bathara Indra Cemadung dawuh kula ingkang putra pun Brahma Cemadung dawuh kula pun Yama Dipati Cemadung dawuh Indra wonten timbalan ingkang senap menika ndak utus supaya mboyong nglawan si Bagong metu saka ing Bale Martya Kunda kasinggan makaten samenika kula papanaken wonten ing repat kepanasan sajaipun Bagong nembe boten trimah kaliyan para Jawata dene para Jawata boten saged ngaturaken wonten pundi dunungipun tiyang sepuhipun ya kula ngerti pancen wis ngerti apa kang dadi karepaning Bagong ning sajedatina bang dingendikake dening Iwang Pikulun Jagat Girinata ya Sang Iwang Pikulun Jagat Giripati pancen bener asal mulane Bagong kuwi pancen kaya ngono nanging sabab apa to lah kok dadi ora ditampa dening Bagong mula panjenengan Iwang Pikulun Jatimurti kowe kabeh kinen merpeki lawan Bagong dikon mulih yen ora gelem aja mbok pilana nanging mung dirangket wae dibalekake ana ing Janaloka ewadene tetep bergugung utawa waton mangsa barang dawuh panjenengan Hyang Prabu Bathara Guru Bagong kudu dijiat utawa dipaksa supaya gelem bali menawi ngantos Bagong sak mangke ngamuk dhateng para Jawata nek Bagong ngamuk kuwi wis kebangetan banget tegese bakal wani marang panguwasaning para dewa nggih mekaten Pukulun ya mula kita mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati Poma dipoma ya Indra iya kena gawe lara Bagong ning aja nganti katriwandan merga nek nganti Bagong ana apa-apa sing ora trima Kakang Ismaya nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra
caryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pradenda wisanggeni maya Wisnu pradenda wah aku ora ngerti tanpa taliwona Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi saya aku dipapanke ana ing repat kepanasan ning taun ana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat arep mati garing nang ngene tak lakoni pulo aku mulih ning alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma ora ana gunane nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine wis ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane nek aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso ning apa ya iya sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning didhawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki piye maksude iki ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul piye sapa sing arep tanggung jawab ndekno mau nang omah gong nek arep takon ro bapakmu takon sapa bapakmu munggah nang kayangan takon dewa carane pripun Den ayo tak unggahke rasa kuwatir nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong ki engko gek mulih si Antasena iki nek mulih cilaka aku mulih ya ora ro dalane maju ya bakal dikeroyok dewa wah lah wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lelakonku wis lah terserah Antasena jedul ya karepmu neng simpingan ya karepmu ora arep tak gagas sing penting niatku wis gembleng Ndara Antasena ngewangi ya matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe mati urip wis tak entengke kabeh pokoke Pinututi lamun katuntutan lamun mangsa prawira digdaya Purnanggana magawe gelar Hirawang iki sing nyekep aku mau yo dasar Pranyata Bagong ulun Bathara Indra maksude apa aku tok larak tekan repat kepanasan mergo aku nampa dawuh pangendikane iki Wang Pikulu Narada supaya kowe digawa metu nang repat kepanasan lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong dawuhe apa kowe kon bali nanti bali nang jagat terus nek aku bali nang jagat kosik aku ki dewa kok kowe ora basa oh iya lali sing nang bener terus nek pun kula wangsul teng jagat nek wis bali nang jagat dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu Aramana Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka has jawaban yang sama ora bakal menehi pemareming atiku terus karepmu piye aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek di bapakku ora pantes dadi Bathara Guru Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae
dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangun dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki merganing patimu. Panggawa tak ayoni pukulun. Mati kowe. Lara tenan iki. Apa-apa. Weh ora kena. Wah, lah iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dhek ngantem aku plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kena kaya kena. Wah, jan nyemelangi tenan iki. Mudar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekae ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nenek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis mudar yem aku. Rekae goleki bapak malah Sarapati nang kene. Monggo Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji guna kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung? Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngeyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambek diwales diantem. Nek iso tak wales ket mau-mau. Ora iso.
Tak tonyo ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada iki tak takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ono. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa tenan? Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Ku anggere ngapusi titenono kowe. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere. Mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngrucut, aja dundang Antasena. Wah, undang Panija kowe. Iya. Tenan titenono, mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nuju aku go. Nggih, takon Jawa. Ono. Bagong isih maju isih. Arep apa kowe? Mau aku ngantem kowe ora kena Bathara Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketukno kasudibianmu. Ketukno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dhewe aku. Ngono mati. Wah, cocok. Walah, mati ya. Yo, sambat kowe. Ayo adu gares jare. Piye, Gong? Sip. Jos. Wiradal. Kena tenan, tak antem nggon weteng mudyar kowe. Langsung dekem Bathara Indra, tak du garese karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlentrung. Aku jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndumbani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndumbani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Ama Suramarata di dewane tunggale ayo. Bagong ngamuk ana ing repat keparasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok komisir ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nunjung karo kowe. Nunjung karo aku dasar Pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Ma Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ene merganing patimu. Wow. Piye, Gong? Kok ming pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti ning sing lali kowe. Sik. Ora e? Ana, mesti ning sing lali nyembah urung. Wo iya.
Wah, lali. Sembah saka kene. Ora apa-apa bebas. Ping 3 siap. Wis. Saniki ngantem Weteng medun. wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkatku mati dereng aku. Wih, lah dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil ya ampuh aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brama? Ora iso ngantem Bathara Brama. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brama. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Kong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 Ora mandi. dodo medun. Dodone geni nggon endi? Oh iya. Kae dewaning geni. Kae biasane Bathara Brama iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus Kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. kok iso? Aku tak manjing ning awakmu. Nang kene. Sedeng po? Sedeng aku nganggo badan sukma manjing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sok amba barang. Terus Moh. Mambu. wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe dipobong karo Bathara Brama iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo Gong, aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Selak modar. Le ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Titiprane manganak anong paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lirumbak ing samudra angra. Gong, wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane Kowe dadi wong digdaya. kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni Ora apa-apa. blebeke nang segara Ora mati. wah la iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane pethoke Bathara Brama nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndarantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajarane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono.
Suwaning jajalan Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brama mirang-mirangke Bathara Brama Bagong aku mentala karo kowe tibane daya kekuwataning Bathara Brama ora kobong awakmu aja tuntang Bathara Brama keparat bolang gleleng tenan kobong gedene raja-majama sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas kok aku ora ngrasake kobong ya waduh waduh wah lah antasena ngapusi ngopo Gong ngopo sing ra kobong ming awakku kathokku entek asemi bareng kaget mak klawer ngono tak kira nek kolor bulwah cilaka iki wis sampean niku ngomongi sandangamu kobong ning awakmu ora ngoten kathokmu kobong kabeh waduh wis jan wis blendis kita oh kobong kabeh kok rambut barang ya do kobong men kulit tok sing ra kobong ha iya rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas waduh gundul sareng dhuwur blendis kabeh kaya ngene iki jan wis wah wis kula tak golek kanu sik tak golek gombal ya kono ndak di sini-sini kula ora ya wis kono ganti sik heeh wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan tak buntele men kaya lemper wis ben luweh ayo terus kok ngamuk terus ngamuk Suramrata Jamrata imbang yen padha-padha dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan perkencang warudayang pak pong Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe lek dadi kaya ngono anane Bagong ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara kabeh para Jawata padha bubar sar-saran ora karu-karuan di ngatos-atos lidi monggo mlajar mawon di Acarian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Bathara Guru mlayu Den hasilmu piye arep oyak terus apa mimandhek tekan semene nggone goleki karo bapakmu nek cara aku lho Gong
Nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu golek karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Ning tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan perkara bapak. Lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginaning ati kula supaya takon bapak kula teng pundi. Monggo jenengan terus ngojo-ojo kula munggah teng kayangan kula ya manut. Lah iya. Lah nyatane wis tekan semene, Gong. Ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles, mundur ya teles. Mula nek tumrap aku ya maju sisan. Ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti, wis ora usah wedi. Ditekati pancen ndara-ndaramu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki tae sampeyan ngojo-ojoki ning kaya ming bombong kula ora bombong ki tenanan. Sampeyan bantu, tak bantu. Aku metu saka awak kula, ya engko aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu, Bathara Guru doyak. Lah ra ngono malah mlebu metu ora jelas ora. Kakang Narada kados pundi? Ah, pun geger mboten kanten-kantenan. Ah wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sakepenake dhewe. Para utawi para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng keparingipun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun mboten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparingipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Ah, nek mboten mlayu kewirangan lho, Di. Nek mboten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Janaloka kemawon. Sowan dhateng sinten? Ah, Bagong menika abdipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Di. Monggo Kakang.